wilahing sekaringkah wong langgeng titah ulun Werkudara Bratasena nggonmu tapa teteki minta mringasaning Gusti kang amurba jati sumurupa kaki ulun iki mau jeneng sira kuwi mau ulun manunggal jroning rasa kang sejati ya sejatining rasa nggonmu gayuh kaluhuran kawan kautaman kepingin gawe kamulyaning para kawula ing negara Indraprasta ya negara Ngamarta aja nganti didha-didha nggonmu darbe gegayuhan luhur nggonmu bendung kali serayu Jerbasuki kuwi mau mawa beya tegese wujuding gegayuhan apa wae kuwi mau mawa pangorbanan ya mung tekaning rubeda sok mangsa kalane rubeda kuwi mau tuwuh sangka kadang rawang ning uga sok mangsa kalane sangka keluarga pribadi lamun to sira ateken kanthi tekun bakal tekan kang mbok gayuh kawruhana kaki dadi kalenggahan ngertenana puruhing diri sinartan mawas diri yen wis kaya mangkono bakal ketemu jati diri marwage tindakna kaluhuran kelawan kautaman iki Kaki Werkudara